iya. Apit manut dipangku lungguh sing penak. Nah, rodok mepet. Tangane ngrangkul gareng. Ki piye ta anak ngono gak aku. Oh, Nyapa? cedak speaker aktif, Nduk. Anu, sound control. Iya, iya. Among ati pawitane anggrangen tondo. Ya Allah. Wis tak anggang-anggang lho iki. Iki kok anget-anget ki apa? Nekmu paling. Hah? Nekmu paling. Nggonamu kok nggon aku. Iki sing diarani sinden gandes luwes tur ngembes iki ngeten iki. Iya, heeh. Perasaan sing ngembes kancaku. Luput pisan iki ora roman iki kok arep mateni bojo Pak ngene iki. Ndane nyapo kok mateni wong dipenakne kok. Atek Pak gentenan gentenan. Wis cengkek, wis cengkek. Aku? Iya, heeh gentenan. Wong lanang ki jarang rumah tangga lak kudu gentenan. Heeh. Wong wedok iki Ora masalah. Saling mencukupi, Mensyukuri, mencukupi. menutupi Ya. ya wis tak jajale. Masalah ya rezeki. Rene yo Kakang. Wah, wah. Wis penak apa rong iki? Aku rene malah kaya wong arep wudu lho, Pak. Lah padasane sing ndi? Ya piye ngono. Tenanan apa ora? Iya ya. Rumah saku. Among ati pawit Lungguh, los yo, lungguh. tane Penak. urung kok Pak. Aduh, ngene kok. Nembang Mas, nembang. Jenengan milih sinden ing antaraning songo ki sapa sing mbok senengi? Lah manut sing penting. Lho, aja manut. Wong manut ku mesti nek cocok karo karepmu. Entuk milih niki. Entuk. Mestine ya sing ngeten iki. Wis monggo. Ngeten iki. Sembarang. Soale nek sing ngeten iki. Heeh, ngopo? Kan senenge kan sing ngeten iki. Ah. Lah nek sing ngeten iki niku lak. Wanira. Wani. Sing ndi aku lho manut. Aku ki ngerti umpama arep milih sing pinggir dhewe mergo lek padha karo sing nang omah. Mosok arep baul. So sirku ki ngindari masalah kok teko kene entuk masalah. Lah pegadean kok. Oh nang omah ki ya ngono, bareng teko kene malah luwih mekrok. Ayo diajak ngadeg Nika. petinganmu monggo sak senenge sampean. Oke. Cahayu, cintaku, sayangku. Mboke Kak sapa jenenge? Mboke Dewar ini. Kata kene Mbak Pipit mboke Dewar. Nah, ini kebetulan panjenengan pas sinden padha arep dahar, Pipit mbok celuk pas. Ben diet. Oh, ya. Ini Mbak Pipit. Kata kene. Butuh aku to. Lah. Sampean butuh aku, Mas. Tekno kabeh lagi dahar sing ora dahar awakmu lho, Dik. Iya lek pas ngono kuwi butuh aku ya. Iya butuh tekno piye ngenenge ya mung kuwi nggo Oh, kletik-kletik. lek ngolo-ngolo ya ram mau. Ora aku ora ngelek-elek kowe ora. Tenan. Rene. Masyaallah. Anu toh saiki modele jarik iki nganggo resleting ya, Pak ya. Heeh, anak selerekane kuwi. Enek lirekane to. Ben penak lek ngakai kowe kuwi. Aduh. Ya rumangsaku suwe ra cethuk kok ngolo-ngolo aku piye kok. Oh, mbok ya ora ngono, jenenge nang panggung senengane kok Ya rumah nya, balesan. Lah kowe piye? Dono lis, dono bit. Nya. Nah, lho gelem ora kuwi. Wani apa ora? Ya wanira. Pepetno bit. Ya wani ra. Waduh. Rumah Sindene saku. Mbah Minto tenan. Nganggo bros kok ngantek telu lho, Mbah. Lah ndi lho siji, Mas? Siji ki. Telu brose telu. Siji. Sing ndi? Siji kuwi lah sing loro. Sing loro ndi? Daging kuwi lho loro. Lah. Duk Pipit. Lama enggak jumpa. Aku kangen kepadamu, Duk. Aku yo kuangen lho, Mas. Lah, Tenan aku ki kuangen tenan karo sampean iki. wis. Brosku tak cepot lek no. Ben kari bros sing loro. Lah,
Heeh. Nek repot tak copot ke, Nduk. Ra usah. Mbok menawa gurnawane kok. Masyaallah. Ngene ya sampean njaluke ben ndak do bertelu. Iya. Jane ngapik nganggo mau apik malah napa. Heeh. Kaya nek sinare ngono. Lah terus saiki ngeten iki lak malah kaya bloko to, Pak. Wis kudu ngono rasane iki. Kudu ngapane? Ya kudu mik. Kok iso Kudu mik. Mik kuwi lho. Dikira mik kuwi ora. mik endrem? Kok endrem ki mati to ya kok ya Rumah saku niki pasangan nyanyi kula. heeh. Tembange apa? Mbak Pipit. Iya. Napa-napa iso niki? Oh sembarang iso. Napa-napa sing ora iso lak mung nyapa? apa-apa iso ya, Dik ya? Ora apa-apa. Nyapa? Blakakno to? Moh awakmu semono, kang mbok kempit mudar aku malah. Ora. Elok tenan kok. Nembang apa? Lho nderek, lah sing ngajak kono kok. Lho kok nari aku? Lah engko kleru nek ora tak paske. Gak. Lagune apa? Manuk. Bisik-bisik nek anu. Ndang. Wek. Bisik ana, Pit. Lho bisik-bisik. Dor. Ngapa? Kaget, Pak. Mencolot. Kaget? Heeh. Masa wong budhek kaget? Untung kok jantungku gaweane Gusti Allah. Iki mau gawean Cina merotol ngene iki mau aku. Tes kesehatan jantung iki yo ngene iki. Bawa kowe, Pak. Oke, bawa. Romantis. Oke. Karaktere Siap. harus pas. Iya. Penjiwaan. Oke. Ya. Cocok. Nyuwun pelokipun Mas Dar. Lho kok tuwek saiki Mas Dar? Ngalih nek buri ke lho. Oh, neng kono ya. Masdar. Pamintaku. Mau wis metu ta? Urung. Ora apa-apa metu pindho ora masalah kan ora rugi lek bayar lek metu pindho. Iya ganti. Metu. Duh wong ayu. Wis. Kowe lek kowe wis. Astagfirullah, mau wis iki wis. Gegarane wong akrami. Wis urung? Urung. Barang nak nude. Muser ae. Pelok barang. Gegarane wong akrami dhuwure lek. Nah iya, pancen gamelan Sekar Gading Kurang dhuwur. juga. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Tenan? Tenan? Iya. Wis. Aja mbok udukke. Neh. Lah piye? Penak-penake kok udukke. Penakan. Lah jarene kurang dhuwur. Mesti sampean pengen mesti. Mesti sampean batin ngerti yo timbang dadi dalang pilih dadi dagelan. Mbok cekek glegek lek ora. Aku cara dadi dagelan sinden tak pondongi kabeh. Rezekine dhewe-dhewe. Iya. Sithik bayaranku nrimo berkah barokah. Nggih rezekine ning entuk ngeten iki. Ya wis akeh cangkem ndak nggih kono. Wis ngerti aku lek penak dagelan. Pinten paminta 80 mawon. Ning ngantek subuh sing dideb-debok. Ben. Endi mau deboke? Iki deboke. Pamintaku. Loh, apa ta Pak? Gegarane. Ora usah diajari. Wis wani corengan ki berarti wis wani bawa. Bapake Tatit kok. Ya, Bul. Kau. Gegarane wong akrami. Tutup bandar tuturupa. Mbiyen njel saiki wong arep rapi ra bondo ora rupa. Ora ndek bondo rupane elek sing sudi sapa? Wong cakepane ngono kok protes. Ya sing kreatif bae cakepan anyar kuwi jaman biyen. Tutup bandar tuturupa. Kudu banda kudu rupa. Nah, ya kuwi lho. Kudu bondo kudu rupa. Lah nek sing elek kaya aku apa kelakon rabi? Ya padha oleh eleke no. Hah? Ya ora entuk padha eleke ya carane kok. Piye Mas, dikelontok iki?
Aja diklonthok iki asli kok. Among ati pawitane Nduk Cahayu Injih Kang Mas. gelem karo aku ya Nduk. Onone mung sampean lho Mas, aku yo gelem. Iya. Aku gelem Mas Gareng ning aku mbok bawane karo pangkunen. Oh, Mas Gareng, aku pangkunen. Ben kaya mbake ning kono lho, pangku. Aku iki Siap apa ora? semene. Sembodo no wong lanang kok. Lanang apa ora? Gelem ra? Apit manut dipangku lungguh sing penak. Nah, rodok mepet. Tangane ngrangkul Gareng. Nah. Ah, pipine Gareng dipepetke. Nah. Iki apa iki? Among ati coba ya. Kok ngono to Mas suarane? Among ati among ati Iki piye ta Mas kok ngono? Gak aku. Oh, Nyapa? cedak speaker aktif Nduk. Anu, sound control. Iya iya. Among ati pawitane anggrangen to Nduk. Ya Allah. Wes tak anggang-anggang lho iki. Iki kok anget-anget ki apa? Nekmu paling. Hah? Nekmu paling. Nggonamu kok nggon aku. Iki sing diarani sinden gandes luwes tur ngembes iki ngeten iki. Iya, heeh. Perasaan sing ngembes kancaku. Luput pisan iki ora roman ning kok arep mateni bojo Pak ngene iki. Ndane nyapo kok mateni wong dipenakne kok. Atek gentenan gentenan. Wis cengkek wis cengkek. Aku Iya, heeh gentenan. Wong lanang ki dalam rumah tangga lak kudu gentenan. Heeh. wong wedoke Ora masalah. Saling mencukupi, Mensyukuri, mencukupi. menutupi. Ya. ya wes sik tak jajale. Masalah ya rezeki. Rene yo Kakang. Wah, wah. Wes penak apa rong iki? Aku iki rene malah kaya wong arep wudu lho, Pak. Lah padasane sing ndi? Ya piye ngono. Tenanan apa ora? Iya ya. Rumah saku. Among ati pawit Lungguh, los yo, lungguh. tane Penak. gurung kok pakai. Ngaduh wis Loh, ngapa? kentekan banyu. Weh. Wis kok Lho iki mau uang toh? Tak kira kalenan kok nduk iki mau. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Tenagamu ki trek tronton. rumah saku luwirih lho Mas gimana? Aku ceri Maaf moto ya, Mas. bagong mbok sebelake rono. Pelan-pelan dong. Iya iya wes. Iki orane anggaran Pelan. gede kok. Ah pelan-pelan. Yen nangel. Ayo ta. Ayo mlakune rono. Kula ditakoni Pak Neng direng ngoten Pak. Heeh. Nggih. Arep nyandi reng? Adol nggih besaran, Pak. Oh rumah saku. Genti. Pak, kula ngopo ngono jajal mlaku kok kono dituntun Pipit. Sampeyan teko aku, Pak, aku arep ngopo niki ngono? Kula sing kok. Heeh. Pak, kula jeng napa niki? Sampeyan apa arep ngawinke kebo? Nggih. Nggih, wong kebone teng mriki jodone Lho. Ngendi ya? golek kebo lanang no. Lah dalah. Kok rumah saku. Asem kuwi. Lha kene wong-wong kok kebo. Lah kok kok dadane kebo lanang? Lah nek gelem. Ya gelem. Lah iya. Wong gelem e kok Nah si kebo po. Kok iso nyanyah-nyonyah kang ngendi-ngendi. kebo. Lho. Ah semuleh aku wis. Aja mulih to. Iya. Mutung. Oh. Dek inginane enek sinden setruk mutung. Wah ndak situ kan Pak. Kula ki Kula ki apal Pipit nek mutung ki ora kok nesu lungguhno ora. Terus
Ki nek mutung nesu uda gulung-gulung. Kok rumah saku uduh ndane ya. Ndahne apane? Walah. Yen gampang Luwe gampang yen angel. Yen angel piye, Dik? Angel langko ana iki ya disyukuri ya, Pak. Tan kena tinumbas arata Tembangnya apa Mas Gareng? genduk pipit mawon manut. Nah, ya nduk, Pit, tembangnya kaya ngapa? Jeneng kula lali aja lali marang aku iki wong ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani yen nduk konjur malah lali marang aku sing Siti mesti nesu terus ngajak padu aja ngono Blaske klincucul Mas. Mbak Sulis, Mbak Kunjung ngadeg. Mbak Pipit ana tengah.
aja lungguh dhisik presindene Mbak Pipit lenggah, Mbak Punjo karo Mbak Sulis Eva tetep jumeneng. Oh, ngoten. Iki mau kelinci ucul diawiti saka tembang apa iki mau? Anu, jenang gula. Jenang gula. Jenang gula kelinci ucul. Terus Ya terus sak banjure. Iki ngetokke garapane Sekar Gadung Indonesia. Oh, ngoten. Bawa pucung tebake langgam kopi wengi. Sing reto kopi wengi, Pak. Yo rombongan dhewe. Oh. Made in Sekar Gadung. Made kopi in. wengi made in Sekar Made Gadung. in Sekar Gadung. Ingkang ngripta menika Bapak Minto piyambak Mas Gareng. Pak Minto. Kuwi kok yo lali nganti kene rawang wektu poso ora turu yo WA-an karo sampean. Ngopo Pak? Direwangi mboten turu, mboten mangan lho Pak. Ora mangan ora Sesasi. turu. Oh, kae kopi wengi to judule, Pak. Ya, Oh, diwase engko nulis kopi pangku kok. Kuwi lek nang kene. Nek kono kopi wengi. Bawa pucung, Pucung. Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva, tembange sak pupuh, sing kedua garap tipis-tipis, sindene sing 6 ngadeg, Mbak Sulis Eva, Mbak Punjung, Mbak Pipit sing nyuwara. Ya. Terus digarap meneh sak pupuh nganggo jaipongan dangdut. Wanci dalu Wanci dalu. Tiap malam. Bigroni Mas. Tiap Terjemahkan. Oh, bit ya. Tiap malam. Ayo padha melu aku Mari semua ikut aku. Menika katur Rama Pendhita sak rombongan ugi Bapak Asmara Santo, Bapak Bambang ingkang saking tlatah Madiun ugi ingkang saking Ngawi. Nggih. Lungguh jejak gongan Duduk berduaan. jagongan ora kudu berduaan jagongan ki ya wong akeh jagongan Duduk. apa jagongan Duduk dan ya itu ngobrol bersama ngobrol bersama. Tekno wong jenenge bahasa Indonesia iki karo basa Jawa angel kok, Dik. Gumantung gandengane. sambi utut ngombe kopi Mustahil. kok mustahil artine sambi udut ngombe kopi iki mau apa Iso ta wong udut karo ngombe kopi? oh iya Pak mboten saged lho Pak Ayo. Teges iki ngerokok karo ngombe kopi, teges iki ya bareng ngerokok ngombe kopi. Mboten enten bareng, mboten karo enten ngombe bareng. kopi. Cobi jenengan sakniki ngerokok terus kalih ngunjuk kopi, saged mboten? Mustahil. Karepku ki ya ngombe kopi ya karo ngerokok. Ora kok bareng terus Oke. padha ngokop rokok karo ngokop kopi Jenengan ndak. ngombe kopi kalih ngerokok, saiki jampan ngunjuk kopi, cobi terus karo ngerokok, saged. Iso. Nek kopi aku gelem. oh padine njaluk kopi Pak Oh, berarti nganggo koma. oh nggih Minum rokok, minum kopi. Minum kopi sambil udut merokok. merokok ya Oke. wis alit angkringan kok pisanyo Ngerti maknane? Wis mo alit angkringan kopi sak nyoto. Wis malit sing diarani angkring ki apa? Angkringan ki gerobak. Gerobak sing dienggo dodol. Pos-pos ndang pos angkring ki pos utawa cakruk kuwi nek ning Tulungagungan. Basa kono wis malit ki gazebo nek nggonku. Wis sak karepmu sing waras ngalah. Lah sing Pak, wah berarti sing edan aku. Iya. Wong ngeyelan Ya wis, berarti napa Pak wis malit? angkringan kopi sanyoto. Angkringan kopi sanyoto.
Niki sing ngripta Mbah Haji Mbah Minto Darsono. Nggih, Mbah Minto. September arep munggah haji. Amin. Amin. Haji Furoda. Haji sokeh. Napa niku? Sokongane wong akeh. Ditanggap kono-kono dilumpukke nggo munggah haji. Nah, berkah ki yo ngono kuwi. Nggih. Yo, kaya ngapa? Buka celuk kopi wengi dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya bareng ngopi katon luwes belayani sonya wengi katon saya wis mo alit pinggir margi angkringan kopi wangi wanci datar bisa mantremke hatiku linalitan bisa lali saben bengi tansah godho ati kang lelati milangoni Hangu jiwa Gading alit iku sakupama tansah ngadeg kondok sinden 6 Mbak Sulis Mbak Tunjung lenggah tetep nyuwara kur karo Mbak Pipit Andriani. Kopral Ponorogo. Mas Tarno Tania. Isam Wakil Ponorogo. Kamu jiwa
uga katur Pripun? langsung ora apa-apa. Gading alih iku Dandut Jaipong Irama Rangka. Yo. Gading alit iku saupama tansah kumati sabisa kata iku mana bersasane bagi-bagi tansah Liyane lungguh Mbak Kiki tetep jumeneng.